berdiri kawan semua, marilah mengatur barisan kita, segala pemuda Islam Indonesia. Kita pemuda Islam Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya kita bisa unggul dunia.
ora lapor bumi ini diganti. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bi'ilmillahi sholatan daimatan kita
bisa matrekake yen kelingan atine bingung sapa bisa amarekake gunung-gunung digawe sawah kekepiye oleh banyoni durung-durung yondo digawe susah kekepiye oleh lakoni ana uwote wetan gemati kulon gemati tak timbang timbang padha abote gunung-gunung digawe sawah kekepiye oleh-oleh banyoni durung-durung yondo digawe susah kekepiye oleh lakoni sapi siji jadunge loro dadi prawan aja metu bengi mangko mundak digondol ganduwa datangnya lintang dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati aja dirusui kek sing lagan yo pirang-pirang
lakoni Rasulullah bakal ayam atine. Kuningan diputong-putong sapa bisa matrekake yen kelingan atine bingung sapa bisa amarekake. Gunung-gunung digawe sawah kekepiye oleh-oleh banyoni turung-turung yondo digawe susah kekepiye oleh lakoni. Kuningan diputong-putong sapa bisa amatreake yen kelingan atine bingung sapa bisa amarekake. Allahumma sholli wa sallim ala
wa maulana Muhammadin ada dama bi ilmillahi salatan taimatan bidawami mulgilahi Allahumma barik lana fi rajaba wa syabana wa balighna ramadana Allahumma bina siratal mustaqim siratal anbiya'i wal mursalin iku lima ing waranane kapingin salat wengi lakonono kaping pindho wong kang saleh kumpulono kaping telu dikir wengi kang suwe kaping papat kudu wonten ingkang luwe kaping lima kang saleh kumpulono ini